geni obat mabit katra angin urup geni panasmu sumelet ngogro brongot ati ingkang perih menungso sumebar hambabar mring jagat raya kaya kelangan jati dirining bangsa paten pinaten jekal-jekalan Gusti tansah amayungana mring lakuning para titah ingkang hambet tuwajuh manembah Ingsun Prabu Kala Pracana ing negara Giling Wesi katresnanku marang Bathari Supraba ora kena sinuyutan. Sepiku premio itu. Rumawanut sanyap sentro koro tupo mangsos kakti pang sempal
selo kablosan satu rumah nyumah wongsi ajata Joko Bumi Ratawa Oh Dewa Manik Raja Dewaku Ramal-amalku Dewi warung kono ing negara Giling Wesi Sekipu Tantra wonten dawuh katimbalan sinuwun amiji dumateng pisuwananipun ingkang abdi kula pun patih Sekipu apa dadekake kadyating ati wadoh sonawe cerak sangsaya panjenengan raketake inggih sinuwun wanter tinimbalan kula ingkang sinuwun kepareng hamiji dumateng ingkang abdi kula pun patih Sekipu Tantra monggo patih paring dawuh ingkang tetela sinuwun ya Sekipu alungguhan iki rasaku wajur rasaku ketawur gawit saka aku iki gandrung keyungyun kelawan mantasaning widodari kahyangan sing jenenge Bathari Supraba Sekipu biyuh rasane wong gandrung uyung kok nganti kaya ngene teh malah nalika samono panjenengan ingsun wis duweni pambuti daya kang sarta karti sampeka munggah ning kayangan Suralaya nglamari marang Bathari Suprabawati nanging nyatane katresnane Pracana ditampik dening para dewa lajeng kersa jengandika ingkang sinuwun kadosa pundi ndadekake pingket rasaning atiku kumacelu kepengin tak pondhong ngemot Supraba mapan ana ing negara Giling Wesi sumanding marang lenggah ingsun mapan ana ing kene lokan saka kuwi yen to dijaluk sarana waris para dewarang ngulungake Bathari Suprabawati kalungguhan iki Dirudha paripeksa kowe minangka dadi sapu kawating praja negara Giling Wesi aja wedi kangelan munggah ning kayangan Suralaya jaluken sepisan iki Suprabawati supaya mapan ning Giling Wesi palandene para dewa guguk ngutra waton bondan gajah kang tanpa ratu kayangan Suralaya kawenen sungsang bawra balik sendika mangestuaken dawuh sinuwun perwaca dawuh pandika ingkang sinuwun Prabu Kala Pracana kepareng binjang napa aja kaya bocah cilik kaya bocah gedhe wae alungguhan iki wek lampik brungkak kimpul gajah gelar singa tanpa barong singa tanpa barong atus pundi singa barong munggah ning kayangan sendika sinuwun kuncing langit klat katon sing penting engko nek rabi dibaleni meneh ngene
baleni nek nggelmu mocot. Ora rabi duwe anak yo mari kok. Mari niku mesti ngono kuwi bakale ana momen-momen tertentu. Bakale nduduhake kumate ra ngono. Ora aku tobat tenan kuwi bojoku melu tak kok dasmu. Ora kok saiki HP-mu ora tau diceki bojomu. Ora wae sandine kowe ngerti kok bojoku kuwi. Ojo brawanan pripun sampeyan gandrung kali sinten? Ora ana sing tak tresnani amung kejaba mantasaning widodari sing jenenge Bathari Supraba. Lho, Bathari Supraba. Ora sampe kok. Ora sasampak rasa der-der dager iki mengko kek piye butuhe ngono wae mergo iki wis mengi ya lho. Wis siap. Sampe jam 1 rampung ya Kang. Ora. Jam 1 kuwi kesenengan niyagane jam 1 rampung. Bayarane genep jam 1 rampung. Piye kowe duwe ular-ular apa? Mboten badhe ngaturi. Ning sampeyan niku kedah enget sing naminipun judul tali mangsa. Sampun wonten perangane piyambak-piyambak bilih raseksa menika kedah rabi kalian raseksi. Bathara menika kedah rabi kalian Bathari. Nek panjak yoga nek kuwi bebas. Sing dipilih sapa? Sampeyan kedah ngugemi niku. Napa melih sampeyan pun dipun tampik to kalian para dewa? Yo. Aku ditampik lawan para dewa lajeng aku kongkonan marang patih sekipu tantra supaya munggah oleh kayangan ngorak arek kayangan niki kelentune sampean nggih mriki ditampik karo wong wedok kok nesu niku cara pundi niki malah boten ngaturaken jiwa prayoga duka. Nek ditampik kali wong wedok niku carane pripun wong wedok niku genti nampa katresnan Paduka. Mboten. Ora apa kuwi ora ditampa karo katresnane malah ora arek kayangan niki mengke bakale blai. Napa melih kados Paduka nyuwun sewu. Kula kok mboten dumuk Paduka menika adoh kaliyan Gusti kang karya jagat. Paduka menika nyatanipun tebih kalian Gusti kang karya jagat menawi to bondo donya kula mboten maiben. Jagat nika Paduka gelung nika saged nanging menawi to babagan katresnan. Kamangka ingkang Paduka tresnani menika boten wonten sanes amung kejaki Bathari Suprabawati kang mapanipun wonten kayangan niki angel. Niki angel. Dewa niku sampun ngerti napa sing dadi tindak tanduke menungsa, ngoten. Napa melih sing jenenge Gudha nyuwun sewu. Sing jenenge Gudha menika mboten mawas asor luhuring derajat lan semat ning kabeh menika dipun coba dipun godha. Sing sugih ya dicoba, sing larat ya dicoba. Sing sugih ora kuat cobane gelem korupsi, gelem nlingkuhke dhuwit negara. Wong mlarat ora kuat cobane gelem nyolong jupuk patone somangan. Wong lanang bagus niku nggih dicoba, wong wedok ayu nggih dicoba. Wong lanang bagus ora kuat cobane gelem nindakake lan gelem nindakake harganing hawa nepsu. Wong wedok ayu ora kuat cobane rame 300.000 sepi yo 50.000 niku enten mriku niku. Murahan kok 50 kok murahan. Kowe meneng kok. Dina iku ora santa rasane atiku. Pokoke iki mengko ana sing guyu siji, ya ta guyu pisan entuk rokok gru sakler. Terus malah tombok dhewe iku. Dina iki aku tetep teguguk mutawaton tresnani Bathari Suprabawati munggah ning kayangan. Alungwane iki entuk pancen kowe gelem ngetokake tindake Prabu Kalapacana ing mapan ana kene wae. Oh, melu ora melu wae.
Wedu mawur mangawur-awur murahan pangarane aturip komaku bangsa tatakaya putula korban jiting kurang gesti yang tuaca kan kekiter perkata ingkang dojo Melayu sobilakal Tamu pangandikane Sinun Prabu Kala Pracana supaya mungkah ning kahyangan Surawaya bakal tak jaluk sepisan kas Bathari Supraba para dewa ing kahyangan kalungban dina iki kowe ngulungake Bathari Supraba ora mung Bathara Guru sing tak unta ing kahyangan Suralaya bakal mapan ning sadroning wadukku kene. Sangat marah naga. Sangat marah itu Ngal prang jambo yambo dal Protaten Wilanting kotiko Kenyang Pak Pong Buk Bolong kali jadi sapa sing gawe akeh bakso jenenge rombong rambut dawa jenenge gondrong anak dhuwur jenenge grandong bojo ayu moblong-moblong tinggal jagong cengklak. Oh, lagi itu. Surapati dhewe ora usah ngeyel. Riko Pukulun Bathara Narada. Ya, ngira model sing kaya Riko ya kuwi niki Pukulun Bathara Narada. Kaya ngene baguse Pukulun Bathara Sambo kan ya kana. Wonten dawuh kados pundi paduka ngasta Sabang bayi ingkang taksih abrit. Ya, aku ngerti ulun ngerti. Kalamunta kita munggah ning kahyangan Suralaya iki ora ana liya mung kejaba bakal ngrabekke Gusti sesembahan sing jenenge Prabu Kala Pracana lak ngono ta. Turinggih leres dawuh pangandika paduka Ning ora segampang kuwi anaknya. Kalungguhan iki ora mung kuwi sing dadi punagine para dewa. Mara gage pidhangetna dawuh ulun. Gusti sesembahanmu Kala Pracana isa rawa kuwi jenenge dadi bojone Bathari Supraba yen to kowe cilike isa ndadekake tatune bocah iki gedhen iso mateni bayi sing katurake marang kowe iki. Kowe bisa mateni jabang tetu ora mung Bathari Supraba ning kahyangan pen iki.
pikir-pikir iki dewa wisaya pendak dina pendak wengi pendak dina ganti sasi uteke saya suwi saya stres. Nalika sawana Sinun Prabu kala pracana bakal gulung kayangan bae kelakon lah kok iki jabang bayi durung ilang pupuk lempuyane isih empuk bun-bunane lha kok malah dipakake aku. Bocah bagus, alungguhan iki kowe aja alok suwargamu mapan ana ing sajroning telakku kene. Bayi capopol. Bayi mau kapan? Kon kendang pengalih Perisang mawek lantung Gelatalah Toblas Biyuh Ini jane bayi po batang bocah cilik durung ilang pupuk lempu yang isih empuk bun-bunane paran dene tak cokot genti joget tak banting malah rayak ngusang puyang malah iso jogetan seser iki besok gede sithik mesti wani ngedoli sawahe pake bocah iki. Lah kalah dewa aku ora sudi nandingi kribane bocah bayi kaya ngene para kake bangsa ora ana liya sing sababat lawan kribane patih sekipu dewa
Para dewa-dewa kabeh, dewa lanang-lanang. Dewa-dewa. Sing rada batur dewa-dewa. Para widodari-widodari. Misalnya para widodari-widodari. Jadi widodari kok kena tadi. Kalungguhan iki mara gake cawiske. Kawah condro dimuka diteter kapang tuwa. Panglima Sumungan Cabang Tetuko besok bakale bisa diwasa ngrorah angkara murka. Ojo catok kok bil. Rati lebone sing gedhi-gedhi randang gedhi bocah iki. Kawulana kalamunta dina iki kowe wis isa dadi Jaka sing gagah pideksa.
Kowe kuwi sapa? Kowe takon karo ulun. Iya, Kula niki para dewa. dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing mapan ana ing kahyangan. Wis aja takon terus iku rampunge ora pedang-bar iki kok. Intine kalungguhan iki kowe disraya karo para dewa janjane ngono kowe kuwi isih jabang bayi abang branang. Nang yo awet sapa panuwasane para dewa kowe digadar ning kawah candra dimukut dadi jejaka bagus sing kaya kuwi. Mula kang saka kuwi kalungguhan iki mara gake tindakno wajibing para satriya anarya mung kejaba klurah satuwang para murka sing jenenge Prabu Kalapracana. Sing dina iki nyeraya marang ya kuwi Patis Ki Putantra. Kowe bisa mateni Patis Ki lan uga Prabu Kalapracana gedhe ganjaranmu. Oh, aman apa wartaning dalan akeh wong mati keneng apa mati den kaniyaya sutun conco pateng dikir supaya ilang rakano wis ngalinteng ulatala idono jejaka bagus sing nguntapake kridaku wis apa Gus akon karaku jagone para dewa kayangan Suwalaya jenengku Jabang Ketukup aku yen isih Jabang bayi kalungguhan iki wis dungkap diwasa digadar dening para dewa saguh nginger tanceping gurumu piye kowe saiki jujur tak takoni apa kakeyan utangmu ning bab bocah kaya dapurmu wani nantang marang Patih Seki Putantra kalungguhan iki mara gagrebok tek aku apa kowe sing jengkelan sirahe putuku bagus tenan putuku deng bagus tenan kowe ger bagus tenan tangane ya aja malah kering ngono kuwi
Lagi iso mateni buta ya tangane malah gerek kowe udane pucet ngono. Kowe wis iso mateni Patis Ki Putatra sing dayane kasektene ngungkuli titah-titah liyan iki mau kapake. Sampeyan ngono kok. Terus pundi? Ki mau mati mbok kapakne iki mau sing Ki Putatra. Kula cokot satriya ora kena nyokot. Kena nyokot ning pas ora ngerti wong lho. Sakler gru. Nyokot ora kena ning ngemut entuk, ngono. Ajeng kados iki ngene. Gandeng kowe wis bisa munah satu angkara ya kuwi pati Sesi Putatra. Iki mau aku wis antuk dawuh Sang Hyang Pramesti Guru ngono. Iki mau ulun wis entuk dawuh Sang Hyang Pramesti Guru supaya kowe dadi Nalendra Ratu ning Kahyangan Suralaya aja dhisik Prabu Guru Putra. Katon kowe iso mateni ya kowe Prabu Kala Pracana sing bakal gendhak Sikara marang Bathari Suprabawati. Lagu Jawa dadi jenengmu Panjenengan ingsun Sabang Tetukung. Sabang Tetukung wis iso mateni marang kridane patihku Sri Putanta. Kalungan iki kowe mulang sarak panuh panikan Prabu Kala Pracana. Bakti panik kanjur pecah kasmur. Rikotosan katut bocor pinon akan sangar kosuto kapiro asno
wong wilahe marca musik jam sekaring bawana langgeng Japang tetuko wonten kawuh katimbalan ulun dina iki Oke, Mbak Dewi Cakman ya. Sadar dino. Atau namanya Mbak Suara Sadar ini, ayo. Sadar hastarno. Ora gua gathuk. Kita nggo sadar. Kasarino. Ayo. Dasarino. Ya. Namci uci. Mojiroji. Ya. Sekali lagi,
siluman kebo nggih Mas Asma. Kok sing goleki wong sing siluman dhewe aku karo wani nek karo kowe kan ada CS. Panio. Saya sasi sirai saya gede, saya gede. Sadino Sing tenanan to mau balene. Dah, ngono sing gagal. Ah. Sadino malam minggu. Ya. Tak